Pakde melayu-melayu ana apa, Pakde? Pakde mandura melayu-melayu nang ngopo, Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kondo karo Antasena, aku sing bakal nglampungi, Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anak kula nang Pakde. Ora pangling iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman mriyok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong nyeni song kelangkai. Kuandani Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dene aku pangkau tak ayon. Thank you.
mangjo karajating brojo kawuryan nus sunya ruri Reheng kokoro karono tanpa palupi Tilar silastuti sujono sarjono gelu awi kena mastu purnama sidhem awi kena mastu silat mriwang jagat karana silat tandha kawisisaning bisana sono sinawung lang mluh pistimasis tandur lambaing budha jinandur tutur katela tula tulat mrilap deng baradya winursita upama pranwiskara tarana gyati miyang jaman purwa pinardi tameng lalata mangga teka pasaning gupita tanpa nenggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo balakan kondoli narik runtuting boso dengeng kuno ngemusu roso yani naraso yo karaos mulat sariro hang roso mani ruing diri roso rumong song rumang sandi lirjal mo ngilu koco jarweh mus rinakup caing carito lo berjiwus gemelar jeneng bagliran ya iku jatra mriksane pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triangi dri bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tengkar temangkar kaya sirambun kaya jawapati ngrembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana miyang brantaya dadya beranakan tanpa wijalan padhang terawangan narisang wang rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan dumungup-mungup mungging hangran wigara pang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunusang wang arko katon semeblak kanan kiring abang esmo jenar kaperbawan narisang wang basonto tanung tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing genung kenem lan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu sulaing kawula dasih dene rarsang upaya boga ngarep tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune Hanggiri ngrojo kayane samane ana pirembagan somor wangi Sang Hyang saya dangu saya inggil katon sanes jagat pus katon melok dening kene blat papat lur kidul wetan kulon sinare jagat kang sarebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ana ing madani kekuwing praja ing pancala ya negari ing cempala marang upaya garis satus tenantuk kali sewutan sang ketiga krono negoreng pancolo dumadi sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan tuh ya benawi tinam yombak
samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating panel kapan tok urut ing cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik sampeyan iki ping jurang corong. Kinepung gua sirung. Kinarya susu ing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran Dersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanung duhang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo, pratono bibi subur, pasiten mawur, sadengati nandur tangkar, temangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung panjengan ngangrang sang langit, linggak-linggok lampahing tuh yang mijil saking sendang-sendang. Wening tirtane, ini pinoro-poro palini tinami waduk, bendung-bendung. Kinaryo hangini sawah, miampat tegalani ngorokismo. Wekel panglaing tatanan bebasan tan ora bumisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanan tuwa kang merakapi tanjo Bathari Sri aglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo Pertiwi. Pategale nenggo Palawijaya ngrembuyung gegodhongane ambyen poe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarsarane ning diri. Hingga dengar Joko Witiwin sang-sang remboko, lamun sang aglar mangonan, lamun wanci serap Surya Samya mulih marang kandangi Dewi-Dewi. Datan ana carane kandang nganggukin anjing palang, lebet tepi saking tindak Durjana Cuti, Samya sayek seko kapti, akarya luguring nusa, bangsa, tuwi negaring Pancala. Wana geni banging gunung hanggung, rinek somreh, lestari runtumurun trah temerah, sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalma samya sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sami jiwa-jiwa mapan jatining jijiban ing ing pinisi temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya Dengi menasaki negaring pantul oleh kusul lagi nganci marang jaman kencono. Panjang kunjung pasir, pawukir loh jinawi gemah, ripah karto, toto turah harjo. Dasar negoro gedeo bori padang jagati, dur kukusi, turto ado kuncarane, turto kasus reng monco projo. Lah, sinten to wau. Ing asto wisarane ngadili projo ing Pancala, menikoto warnane, winastan doso namaniro. Dosaran yang 10 nomo wis mestani jejuluk Sanata Prabu Drupada ya Sanata Prabu Sucitra Nalendra pakuning jagat ingkang hanggung jejegaken kautaman Risa juga lenggah madening dampar ora montra-montra sipating Ubathara Yaya Sanggiwang Bathara Indra Ngejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari ing Jawi andher mlebar Sanggaring para kawula, para nayaga, para punggawa, mekambir mlebar, yayah samudra datan tepi. Miwat datan kantun sanggaring para anung-anung tunggling projek Pancala. Ingkang sampun keparang mangarsama. Ingkang ketingal nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto matarangan. Suku janggut tekan dodo, mabuko, susilastowo. Merikoto warnane, Atmo Jendro, kekasih Raden Tursto Jumeno. Sadro banyak masemone, receh pangan dikane angudanasi, pengawak menjangan ketawang. Tansah caket kelawan sang buminoto ing Pancala Prabu Drupada, milota tanah mokal. Nantos persasat datan ginggang sarik mengelawan geng romo sumambung pisawani pun sang nindyo mantri muka parasane brojo pepate Pancala rekino pate terus to keduk mabuko susilastowo rumahab sabdaning sang noto yang Pancala Prabu Drupada ingin gengander melabar sang garing koroneko samyo gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo
laban kada Murasimba ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondoing mongso labuh paing megar pindha jamur barati mongso rendeng tumbae ngrangap yo jating areng mongso ketiga obrol busananing Murawadya Bala kawis tinggal ngabrit kembal sami abrit yen Candra Kadya Giri Pawoko giriraning gunung Pawoko geni kaya harga ingkang dawuh kawelagar ingkang seta kembal sami pethak yen Candra Kadya Kuntul saba ing lereran ingkang ijo kembal padha ijo yen Candra Kadya tetanduran kang tasih gumadhung wong dene ingkang cemeng kembang sami langking yen Candra gagak munggo ing pasetran parandere katingal tidem jinem permanem madyan ing pasawakan negaring Pancala nadyan gegodhongan teng obah samirana datan pambah kaparsa mung swaraning pandhe gendhing gemblak kriya kemasan tasih kepareng anambur kati sowang-sowang padeng carang klang padeng carang kiling imbal kandhelir mandaraga wayang pengsingkuk menyang pacak suci ora salu masari seneng jroning pasewakan dadak sakpol mangke kawis tinggal rawi pun Brahmana ing Soka Lima peparap Danyuwang Durna sekalian kalan noto ing Mandura Prabu Baladewa riwos nyominggah madyaning Datuloyo sigra saktata madyaning pendhapi ageng negaring Pancala dadi gurawulan ing kalih Sang Prabu Drupada mila sigra murwani pangandikan dadi kumangguni jeneng pangandika Sang Nata Prabu Sucitra ingkang dereng kababaring lisan ning utamaning nata berputi
miang sasongko payahnya lakyo lumaras mangrengka lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya Sekaring Keswa Jalatri Kapitan yang Sarya Dening Wangkawa Andra sumembur saking salira risang nalendra lela Resang sekaring nalendra sukmeng nala rumsetya asmara dewa dewataning sok meng nolo saliro matibyo tibyo sang noto ngandika alon om Iwang Agung Muga ngayomana marang Mrajeng Pancala. Pati. Sawetara nggonira ngadhem ngarsaning ingsun. Pandhararja saprapatanira, Patih Trusta Kedhu. Kawula nutun Kanjeng Sinuwun Semban kula. Pangayaman kula wonten ing madya padha prating dalahan tansah winantu ing karaharjan sawanipun ing abdi kepatihan. Namung bareng kula ngaturaken sembah. Sumangkaping pangabektinipun ing abdi kebatian kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ing sinuhun ing Pancala. Ya ingsun tumpah karya bombong tias ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan paran pawartane nggonira ingsun percaya. Minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Pancala pati. Menawi paduka ndangu babad panegaring Pancala.
Para kawula sami sayek saeka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari ing mantolan junjung derajat ing kanalindran miwah. Medhaipun ora diperjelit boten kendhatengipun sami gegladen lakri daning aprang. Sawan Juanji Praja Paduka katemping marang muka boten badhe anggepok punca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yabdi kepatihan remuk kasawurna butung semangga kabandhemna diwaji semban kula. Yaya Patih Hakarya Bombong penggali ingsun lan prayogakna ngendhung ngadhep sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan. Anahanungane dita bocah mursid isa mikul dur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaru dadi pakarti terus jemena. Prayogakna ngendhung ngadhep ngarsaning pun Rama ngger atmajaku terus jemena. Kawula nuknun inggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Trusta jumena. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Atmajaku wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Rama ora liwat pengestrinipun Rama tampan ana kula Trusta jumena. Kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing ngasantosan. Paring maestu Paduka Kanjeng Rama mawakono kabagyaning gesang kula saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngreso Paduka Kanjeng Rama Prabing Pancala. Terus jumena, kula wonten pangandika ing ngadhawuh prayogakna ya nggih. Ora kanthi kanyono-nyono. Dene negara ing Pancala dina samengko karawan para priyagung-priyagung. Monggo barang tak wespadake ora pangling iki sedulurku. Kadangku taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana ing negari Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu tiyang agung ing Mandura. Penembahan Durna Kumbayana padha kanthi raja sak praptaniro ana ing negari Pancala, Kumbayana. Gondhok blekuduk sumalu gembol, sumarante, sumarante. Hawela, hawela. Lho nggih. Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringaning kawidadaning suwanipun ingkang abdipun Begawan Durna wonten negari ing Pancala. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raying Sukalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala. Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong. Penggalihku Kumbayana ora liwat pengestuku wae tampanana. Oh nggih, nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi ing Sukalima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih. Anak Prabu Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat. Ih, paman. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangga widodane sekala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong raos rimanaipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasecakno anggen jengandi kula lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang putra ing Mandura dinten sak mangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiyat raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa? Menapa nunggal karsa? Menapa wonten wigatos piyambak-piyambak? Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene Paduka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng ing bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula tiyang agung Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana yektosipun sowanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun paman Prabu Pancala menika babar pisan mboten
lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih. Sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan Bapa Beneman Durna. Lho. Nunggal karsa kaliyan kadang kula pun Nyai Kumbayana. Mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparangaken ingkang Paman cumadong dawuh. Menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana? Babar pisan mboten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng Bapa Penembahan Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ing putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe atripun Bapa Durna ing kunjung sanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun kakang ing Pancala. Oh inggih, inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Pancala. Yutasipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Suka Lima. Babakan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sak mangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negari Ngamarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negari Pancala. Kakang Prabu, pawarta ing ngados mekaten menika menapa kapara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Suka Lima nyadhong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Handra ingkang puswitorum kasiring samirana mri Sekar gadung kongas gandanyo Maweraras renaning griya sisaning Ubathara Wayapura jagat terus semeno. Kula wonten pangandika ing adhawuh menapa Kanjeng Rama? Lara apa to? Apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli Bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening Kakung mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing Bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anak Wara Drupadi ngono wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumo purik ana ing negara ing Pancala Bali ninggal negara Ngamarta.
Inggih. Pomo di pomo. Sesu pomo kowe winengku utawa kowe mengku garwa. Aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan gone bangun Baliwisma. Luwe-luwe aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Baliwismane. Mergo iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumo Bali ana Kedhaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna, anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi Paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika paman Premban Durna mewah Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ngono ya, terus aja meno. Iye kasinggihan mekaten. Yayi Premban Durna, kula wonten maring dawuh. Panjen kepara nyata yen to Atmajaku Wara Drupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Premban Durna. Ah, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi. Pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing pertapan Sukalima bilih Dewi Wara Drupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababmu sababipun. Mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika nilar negari Amarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Amarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutalinggale Dewi Wara Drupadi kondur wonten garing Pancala. Oh, nang ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten garing Pancala? Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Premban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Premban Durna teko nyatakake lawan Atmajaku Wara Drupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estrimun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Wara Drupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Wara Drupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandheng tilar dening Nalendra utawi tilar dening kakungipun tumuli Wara Drupadi menika kondur wonten garing Pancala. Alok ing ngakathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Runda. Apa Yayi Premban? Rondo. Rondo. Utawi Jandon, Janda. Janda. Mongko sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten Baliwismanipun menika nuwun sewu embanipun Randa menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo si A arep mrono galo mumpung sing lanang ora ana arep biyah-biyah sak penake dhewe. Milangkang saking menika kangge njagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi. Dhateng pun Wara Drupadi, sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para Sentana sak negaring Pancala, langkung-langkung wonten sak jawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa merentuling manah kula. Kakang Prabu, sowan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Wara Drupadi. Ose, tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke. Yayi Premban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye coba aku tak nyuwun mriksa. Lah menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darmakusuma menika sampun tigang candra mboten kondur wonten negari Amarta. Sakmenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Amarta pejah ngaten kemawon. Ratu Amarta Prabu Puntadewa pejah. Lah nyatane digoleki ndi ora ketemu.
Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, menapa tapa, menapa prihatin, menapa dos pundi mangke boten mangertos. Neng sing cetok ana piyayine. Ane nek telung sasi menika dipun upadi mboten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putra pun Waradrupati. Nah, tinimbang Waradrupati menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih, dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Waradrupati sarana Waradrupati menika kula rengkah minangka tetimbanganipun ingkang rayiing Sukalima pun Begawan Durna. Usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kahanane liyane, jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Panyeleres. Lah kok isih areng garwa karo anakku Waradrupati. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setraken wonten ing stadion Pacar. Lho, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun, Pakde. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Duno, wonten dawuh, Ger. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita. Kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Waradrupati. Menika janjanipun pikiran kula menika kisruh. Apa iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun? Nuwun sewu. Sing jeneng jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadyan Bapak Durna sak mangke tidho-tidho penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Waradrupati kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anginipun sampun dangu dipun tilar dening Kyai Prabu Darmakusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih menika Waradrupati, sinten ngertos menika dados jodho dhawuhipun Bapak Penemban Durna? Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur? Blaka suta kemawon. Bloko suto kemawon, sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dateng pengendikanipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Bloko suto blakutang terus terang. Sawan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawah sonten Gandheng Waradrupati sampun tilar Prabu Puntadewa tigang wulan laminipun. Mongke mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darmakusuma parantri mboten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Waradrupati menika sampun boten gadahi guru laki tegesipun sampun boten gadahi sesembahan. Anak Prabu Darmakusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Waradrupati kula ingkang badhe mengku, badhe kula boyong wonten pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandheng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe ngiyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura, menapa dipun aturaken Bapak Penemban Durna menika kepara saestu. Lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Waradrupati. Anggenipun sampun dangu tilar dening garwanipun Prabu Darmakusuma. Sak mangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka, lan raosanipun para punggawa negaring Pancala. Menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Waradrupati menika winengku dening Bapak Penemban Durna. Lho, menika nggih. Angger bola dhewe menika resangipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupati badhe kula sengkaken ngaluhur. Badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kusik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbolo ning Praja Ngamarta. Apa ora ada kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ing ngatasé durung ana nawala Waradrupati dibalekake marang negoring Pancala. Balining Waradrupati kuwi saka karepe dhewe mergo ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupati tumuli trimo bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kondur marang negara ing Ngamarta.
apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pantulo lan Negara Kamarta, Yai Penemban Duna? Ah, mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darma Kusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darma Kusuma menika kula nuwun sewu, nalendra ingkang lila legawa lahir trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk, najan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumrap ing negaring Pancala dados ora Drupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bilih anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya, iya. Nanging sing banger bajin asmane dudu sapa-sapa? Ning wong tuane Wara Drupadi ya kuwi aku Penemban Durna. Ing atase aku kuwi darbe putra ya kuwi Wara Drupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teko tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan? Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lagi ini kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning nalindring Pancala. Ah. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan yang saged dipun aturaken. Amargi kangge jaga naminipun ingkang putrapun Wara Drupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Wara Drupadi sampun tigang wulan mboten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Amargi sampun tigang wulan mbotenipun kempali dening garwanipun menika menawi tata cara wonten ing ijab kabul menika sampun sah dipun pegat. Sah dipun pegat. Mila ingkang sae menika. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Wara Drupadi badhe kula baya wonten ing pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Pajasuri nanging badhe dawuh wonten ing kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Wara Drupadi dados sarana perlambang inggih menika Kuncara sarta Anjayang Bawana ingkang putra pun Wara Drupadi. Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu Semban kula. Sidhem jroning pasewakan Wadyogong tanpa sabawa. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdha kura rek kagiri kiri. Runang gono magawya gelar. Magawiyo gelariro wang-wang. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala nalika semanten sampeyan dhakatakan mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada datosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujaring waganten wardu jareng acah ngeca durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tampe ngono se bar bonamu apa to kang dadi talunane ora macem urange gajah medhur ka wandilan kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraraya Lurah Bagong ingkang wonten minggah datulaya nerpepeh nerpepeh pindha soto metarangan karya jing kang samya mulan. Thank you.
mendak alon toto trap silaniro. Ngaco makan astaniro kale. Astaniro kali pisan yen nganti kok magawe obrondo yen nganti kok magawe obrondo Dalah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro terus terus meno. Kula wonten maring ngadhawuh Rama. Cabet-cabet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan pono kawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Mereka ingin nami Bagong Rama. Wih lah dah lah. Loh, rung lucu kak isu yu. Mergo kaget aku. Bareng aku nompo, aturi anakku terus dojo menoyen siroku I Bagong. Bener. Nang? Bener Bagong. Oke. Podo kandira josak prapta muning goreng Pancolo. Nun amin pasang kaliman tabe, tine beneng le dunin dumawang tawang-tawang. Le nepatno ing tulak manusin won. Leres kula ing kengabdi pun Bagong, karena ngimbo arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu ing Pancolo. Yo. Sinun Prabu Dubriksa. Drupada. Drupada. Woy ya. Dubriksa ini buta ya. Sinun Prabu Drupada. Keparang kula ngaturaken sembah semung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa, pangestuku tampan ana. Kula mundhe nggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trosta Jumena. Wah, wow, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kentos lalu gembol, manyar. Bagong padha Kurarjo sak praptamu, Bagong. Nek iki mboten pangling ketara lole niku. Kale gembol manyar. Teruse dok neng dungkul, dok neng dungkul, dung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kalau nggak teng riki. Oh, iya wis sawetara aku suwanana ning negara Pancala, Bagong. Syukur. Padharja sak praptamu winujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong, padha kandharja sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku Bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kala suwan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun mung ngadhep ning kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih.
sampun mboten kirang prayogi piswanipun abdi pun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene, arang-arang yen to Panakawan ing Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngesanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanan ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan-sowan sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos sing badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemakebokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna. Menapa kok para saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita. Ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Yo. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sak banjure. Mula kowe kudu iso nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya, Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowano ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur ing dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi,
kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino nganten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kula. Cocok mboten? Nek kira-kira rapate cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngono niku nganten biasa nganten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing kamputra menika mangke menawi purun daup kalih kula, mangke nek sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindakane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omahku lho. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho, lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke iki mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu. Sing arep melu ngopo wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arep piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten. Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun nonton mesine. Wala Drupadi kula tumpake betor, kula melayu tenggurine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosek bingung rasaku. Sebab e kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula e. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk trok. Jos nika pokoke. Wih lah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng
Pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nenek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong basa kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% male mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong Rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kulane gumen suwe-suwe kok. Dok njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengkono lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakem sing penting Bagong Rabi. Ya tak takoni Rabi lho sapa? Ha monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula suwe-suwe. Ya sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ha kula ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwure gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel kula. Iya, piye? Anak iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula keke wektu 2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong. Anakku tak kakek Durna apa tak kakek Bagong ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng iki. Saman ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sanggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula ragu yen iki. Pun mang paring dawuh kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Para sayang we. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana tadi ala salah sati wana. Lah kok tadi Bagong kok ucampe kok yang ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap bener sekecap karo noto. Ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap wapah yang atasnya kue derajat yang gedibar pitulukur wangalik nyolong meripat. Ing atasnya kue main batur kok ngelamar karo putra ratu kue orang ilo karo gidamu. Orang ilo karo kahananmu kue Bagong. Sik. Ngomong kok wanton mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh iki ora perkara rupa. Ana tembangan
gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mong ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhoke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Durna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wong e ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unak-unake Durna, ha to? Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Loh. Kowe wani karo Begawan Durna? Lah biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan rasa ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng mang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal-jajal jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, nang lapangan utawa nang alun-alun negara Pancala ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang tening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Oh, salah
Eh, Begadang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Ya, ya sesuk tak timbali ning Pantolo. Nah ngono, sarombongan. Ya, ya, ya. Beres pokoke gayeng. Ya, ya, Bagong. Nyon pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Ya, sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh, nggih, Kakang Prabu Pantolo sing tak kendhawuh. Ayo, metu njaba. Iya, wis kulino nami tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gage le. Nek ora ngono jawab. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datul. Ayo, metu njaba Pak. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Loh. Sek, hop sik. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku ora meneng melu dodok kamu to kok. Jan keparan tenan iki. Baleni, ayo tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Dewati, pancen keparo nyoto. Tak gawe sayembara Bagong. Apa? Sayembaramu sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadetane Begawan Durna? Onang, boyong Wara Drupadi. Nenek kue kalah kue bali. Wara Drupadi di boyong ane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane ngaju. Surgal srogol keladuk wani kurang geduga inggih Kanjeng Rama. Nah itu merapaku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur lawan ati yen pancen ditonton saka babakan unggah-ungguh tata krama yo rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negoring Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan terus semana lumen maring adawu aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Wara Drupadi nok-non bakal tak tanting
sapa ingkang bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna? Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Sainipun Bagong direngkuh wonten Garing Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten Garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka 5, kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus to jemena budhalna kang padha seba pun Rama ku ndur ngedhatur. Nok nang istangken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya surana dawuh maneh. Budhalna kang padha seba Pati nok nang istangken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata suku ndur ngedhatur delok sangke dampar ketok kirapi gambaran gading kadhelaken sangganing Puromban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil padraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau. Pari purno sang noto Sang Nata,
kagung yen malegang legong. Pono kawan ning para Pandhawa. Kladuk gecul kang ora lucul. Lha ora kenyana-nyana lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa iki? Aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, titen ana, tandang ana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguin ayudo kepapak bawatnya bentar, bawatnya bentar kepapaknya mungguin ngaloko. Loh, orang pangling ini kaya Setyaki. Dasar Borojoto Satringan Borujiran dan Setyaki. Wih lah talah, lah kok kaya neng gini Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang endi Bagong? Bagong ipono kawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikoro karo Bagong, gedene wani nyilakani Bagong. Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tawedene apa? Orang minggat tebak darah begini, markani patimu. Lino pangendamu, hilang dompetmu, hei Harto Marmo. Waduh! Waduh!
Hei, minggir. Pangling iki Anoman bareng ning Pandhawa. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini iso ngelanggae. Kuandani Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dene aku panggau tak ayoni. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatutkaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedhaipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le nggih ngesaken dawuh. Sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar para nyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara piye ndi, Bagong? Bagong iki padha kawanku. Sapa ya arep gedhak sing ora karo Bagong? Aku sing ora trimo. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya ngek. Satriya kok iya ngek.
mati jeneng aku. Wah, idak mati kowe. Kowe apa aku sing tekaning mati? Iya. Ayo. Isin man kula. Kok isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatut Kaca Senjaki ketemu Ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang drene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi kula lumanggaken. Mati kula. Ora lho mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula trima jeng wonten ing pabalan. Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadi mubarak kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono ku. Kaya kelingan jaman sing kuwe-suwe aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bapak durung tak sundi. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Loh, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin. Loh kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatut Kaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang bloko kali kula? Malik jaran. Sengkuni ki iblis. Malah ngomong-ngomong ki ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan iku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, nggih-nggih. Bagong. Yen mangan iso nonam dai Kiai Nenggol aku meguru karo kowe bae. Thank you.
ora pangling Nyai, Nyai Ndorowati. Kok ngomong apa? Kulan turi sana sama tawis. Ini mangsuk mana mengedil, mana sasmin, dan yang son jagat masih sana ngobotoro. Kok Prabu? Kok Prabu Baladewa kulaturi sare? Kulaturi nyiram mawi tertaneng Banyuwangi. Bodar. Menawi kok Prabu lajeng tumuli ngligo Kiai Nenggolo, menika mboten prayogi kedadosanipun. Cie. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tataran. Lah kok malih Ratu Ndorowati? Kok Prabu sampun paring mangandika ingkang mboten sadring. Menika ingkang raying Ndorowati ya Prabu. Ingkang raying Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Etan iki iki piye to iki? Iki karepe piye? Kok Prabu menawi panjenengan ginakaken senjata cakra. Kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata cakra. Apa? Cakra. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun duwe karo senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun putihaken iblis gelandang Nenggala legane ati wae. Janoko. Unten Drem. Janoko. Unten Drem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang ngendi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iki aku kok digawe bingung karo ora lakoni kowe. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ora ya ngaku ae. Kok ora Koko Prabu. Winggeng rayi menjanoko. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndorowati mboten dal papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula atur nyiram wonten nanging sabar. Menika Koko Prabu mboten mawon. Ora mbanyan iki ardane kamsu ora bisa mriki menika ora bu. Iki kok mengko kakok. Kokak-kokok Prabu, kokak-kokok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulaan Bagong. Mrene mboten ten. Ora. Mboten ten mangkene nganti semangat nampane. Ora bisa mangke ngaturi wae. Ah, we Bagong, we Bagong karepe iki. Pakde melayu-melayu ini apa pakde? Pakde mandura melayu-melayu ini apa pakde? Ini pancen pakde, dua kerepetan kondo karo Wontosino, aku sing bakal ngelampung ya pakde. Anak kula nang Wontosino, aku anak pulang nang pakde. Pakde mandura, iya! Pakde bule, iya! Kau ngerti Bagong kura? Sopo pakde?
Kowe ngerti Bagong apa ora? Padhe ngloe Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu gombolo, Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe kok ora apal iki, Pakde. Omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngerandu gombolo. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggolo dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu Tiyang Agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa Penembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus rata tangan. Gugu ngarepe dhewe. Menungso kerancingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja lawan kendaraan dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun Tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiang listrik. Gah, ra tenan to. Lara tenat kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange.
Tuan Sembah niring ulun kapur bori sang murbengrat ning sahana ningkang mringkanang sing tasih uko kang sawegung mastu promo sidem awi kena mastu silat merimbang jagat karono siram tondo kawasi saning bisono sono sinamung lang melopis temastu tandun lambaik budo jinantur tutur katilo tulo tulat merilat ding baratio winur sitong upomo pramnes koro karono giotim yang jaman burwo binar ditameng lalu tomeng koto kapasan aning gubito tan murnem geng pralambang matumpo tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang ngurepeng koto sebebiar dumadining wayang purwo berwakaning kondoli narik nuntuting boso dungeng kunung musuh roso yang nina raso yokaraos mulat jari rohang roso mandi rohin diri roso rumongsong rumang sani lir jalmo ngilu koco jarweh mus rinakup caing carito bersebus gemelar ya kejahatan yang meriksani pagelaran ringgit purwo surya condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri yang ngideri babuno purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati petangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembia dadyo padang yang kutu-kutu walang atogo bulon monom yang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan untuk mungup-mungup mungguing hanggerani wukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katur semeblak kelani ngering abang ismu jenar kabar bawah nari sang bang basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kena melan gendanu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanpa tawis dan usul ing kawlo dasih dan rasa ngupaya bugo garap tegal sawai hang lur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hang giring rojo kayane samane kono pirembagan somor wangi sangi marko saya dangu saya inggil katus nari jagat pus katon melok dilingking keblat papat lor gitu lewe tangkulon senari jagat kang samerbut biodo erbut tejo erbut kekuung para diri tatan oning ngemadani kekuunging projo ing astino yang gajah hoyo yang liman benawi yang kuru janggolo marmo ngumpul garis satu setan antuk kali saya butan jangkep tetigo
krono negara ngamustina dumati saking puluh-puluh bebanjaran sing asapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuring beksi lawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebegaring pasir gumlaring garis pinggir tanduhan rembuyung ruyu-ruyu karang kitri ruwi-ruwi roning klopo prato do bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuh yang mujil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinoro-poro prainiti nami waduk benendung-bendung kinaryo hangleni sawah miang patah galaning noro kismo wakil panglaing tatanin bebasan tan ono bumi saceng kangkang selo sadya tinanduran tanam tuwa kang murakabi tanjo batari sri agelaring basa binam yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi tategalan nenggo pulau wijeng ngangar mbuyung gegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung awit-witani pulau kependem, pulau kesimpar, pulau gemantung sadya tanku ciwo, cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngorojo kaya pitiwin sang-sang rembuko lamun sang agelaring pangonan lamun manci serap Surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang. Labet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saka kaptiya karo luhuring nusa, bangsa tumenegaring astina. Ana gumimbanging gunung hanggung, rineksa mrih lestari runtumurun trah tumrah. Sadya dadi regregane lingkungan. Langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalna sampur-sampet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebih ngwodo winodo ananya mung samat sinamatan doyo dinayan sawiji wujud mapan jatin ing jijiban ing mriki jitema wujud manunggaling cipto rasa karsa hamba barkarya kenging dirasake negaring ngamestina lagu semono nganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir lor jinawi gemah ripah karto toto turaharjo sampurnaning perang ageng Bratayuda sangya para Kurawa pejah madaning Tegal Kurukasetra dene negaring Astina wangsul dhateng panguwasing para Pandhawa mila dhateng muka lamun ingkang lenggah madaning Prajeng Astina katingal nenggi Sang Nata Prabu Kalimataya ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dewija Kangka Bata lamun Alendra Guna ing Aguna tan ngendhak blaning jalma luhur datan kulung kuli andhap tan kasoring sesami yen to ginanggar ing jaran lur keprabun sadala mangke tara pedhete pinunggal kang kawicarita risajaya sarata kepareng mesti inggil natrata lenggah dampar kang pinalipite kencana pinatik sesutya Anawarna telemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi denab sanggaring pabyada panggung ketanggung Joko Maloro-loro ingkang samya ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kaco asdi panggo kang samya rukma ginebutan laring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kang menika sena sipat kamanungsane panjal sanggiwang Bathara Darmange Jawantah binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari saking kaswargan kawis dengan pepanggung geng pasibaning para kawula nayaka mbekambir mlebar yayah samudra datan po tepi miwah sanggaring para kadang Pandhawa jangkep ingkang kagelah bergagah yayah prayit nenggewo menika to warnane satra ing Banjar Jungut Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusuma Dilaga ya Sang Bima Sena ya Sang Gandha Astratmaja satra gagah pideksa gedhek wak simbar jaja turta kasunengan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk utung jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran panengahing Pandhawa satra ing bana keling kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ya Bambang Margana
Miwah bangku sami sing sasi ban meniki menika to warnane. Ora giling Pandhawa sat adipati Mandaraka nenggih radyan kula tuwin adipati sedewa. Ing jayan dher mlebar sanggaring para nekasamya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan poslo labet gada morosipu ing alun-alun hamludak gendiro runtek umbul-umbul kegiter hangen danu yayah mondai mongso labu baing megar pinut jamur barati mongso rendeng tumbak ing rangkap kyo jati ngarangi mongso ketigo dalam diri katinggal tidem madianing masyawakan negari ngastino dadak sakul yang mangke kawis tinggal rawi punoto agung yang durwati Sanoto Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana Pandhita ing Cemara Sewu ya Grojogan Sewu nenggih sang penemban Curiganata ya tilas nalindring Mandura Prabu Baladewa parandene sak mangke tasih katingal tidhem madane pasepakan agung negaring Ngastina datan wonten ing samyanya bawa ing kapal semung swaraning pradonga menyapangli ing waranggana kedadak ana swara bendhimu nyemangungkung Kajeno beli Sanoto asa medhar pangandikan dadi kumanguli jeneng pangandika Sanoto Prabu Yudhistira ingkang jeneng kababaring lisan Long ram yang ninggang sasongko kumanyar
Tenon ning pasewakan pusana maneka warna beteng odyono myang panjra sarwarukma manik noro noro wata Prabanya kang su merat kenyaring teco leliwara sisiring tadit hong hong wimbo kekondom re mi ingin katiuping maruto maruto
Sakaran mangambar kongas Agung mugi ngayom mono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko kanjeng koko prabu ing Durawati wonten ing projo ngastina koko prabu keparenga ingkang rayi pun punto dewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat maestu kula ing gesang kula. Mboten nangkung kasekicakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula nun niki. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakantu ing Durawati dinten sakmangke menika wonten projing ngastina Yai Prabu Punta. Miwah Koko Prabu Baladewa Sarawa paduka kiraka penemban curiganata ingkang rayi ngastina pun punta ngaturaken karaharjan tedhak paduka saking pertapaning Cemara Sewu kiraka penemban jagat wasisaning Bathara Wayapu jagat Patih Indra Jaladewaku iya yayi tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sawanipun ing raka ing Mandura wonten ing Raja Ngastina Durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing raka. Mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kalimatoyo. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah kiraka penemban. Wonten ing Datuya Negaring Astina dinten sakmangke menika kiraka penemban. Nggih, Yai. Sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ing ngroko ing Cemara Sewu wonten ing Datulya Negaring Astina dinten sakmangke menika saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantun ngersa paduka Yayi Prabu Kalimatoya syukur mangayu bagya sekedhi jumurung koko prabu kekalih sesembahan kula wah Kresna kakangku Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Werkudara iki. Iya. Kok kaya kadingaren temen? Apa kleru pamirenging pun Kakang apa pancen siade ingkang salah? Nggone ngucap lawan pun Kakang. Salahku nggon apa? Siade ngaturake sembah. Monggo pendak-pendak ingkang dak tampa Werkudara ketemu karo Nata Ndarawati kuwi mesti ngaturake basa. Tegese basa kuwi ngaturake tata kramaning taruna tumraping werda. Ning kok ora kaya sak gedhagan iki apa pancen merga wis bubar perang gedhe Bratayuda, siadi ngatur kesembah kawan pun Kakang. Werkudara, Kresna kakangku piye? Sing gedhe pangapuramu. Yen to akeng para nayaka punggawa ngaturake sembah kawan Nata Ndarawati, munggah ing Yai Prabu Punta. Ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawane ngatiku. Nanging yen Werkudara ngaturke sembah kalawan Kakang sing gedhe pangapuramu ora tak tampa Werkudara. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo kowe ora nampa sembahe karo Werkudara? Apa pancen aku darbe luput? Apa duwe kleru tumraping Kresna kakangku? Yen pancen aku darbe kleru, aku duweni salah kelawan Kresna kakangku, ora gawe tutura. Salahku nggo napa? Kleruku nggo endi? Yen pancen aku kudu nampa pidana tak sandange kanthi lega-legawane atiku, ora bakal lowel, ora bakal ngrundel atiku Kresna kakangku. Werkudara, iya. Siadi ora kleru, siadi ora salah. Ya gene ora nampa sembahe.
Werkudara. Sena? Piye? Wong sak jagat iki wis padha ngerti kabeh, ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrah titasmantah nadyan dewa wae ora wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadengaren temen si Adi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mongko ora saben wong kuat nampa sembahing Werkudara. Mengko yen pun Kakang nampa sembahing Werkudara gek ana apa-apa ingkang bakal ndak sandang. Mula sing gedhe pangapuramu tinimbang mengko uripku. Ora kepenak sarta ora jenak nggonku nglakoni urip mergo nampa sembahing Werkudara. Sembahmu ora tak tampa. Ning gandeng tetepi darmaning wong tuwa kelawan kadang enom. Pengestu ning Kresna tampan ana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi piye? Kowe ora nampa harus sembahi Werkudara tangeh pengestune wong tuwa Dayanana uripe wong enom. Mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara, ora sandadak menehi pengestu arwaku. Aku ora sudi nampani pengestune wong tuwa sing ora nampa sembahi Taruna. Oh ngono? Ya. Ya wis. Yen ngono, nadyan rada sesak pikirku, rada sesak rasaku. Gedene rasa rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahmu tak tampa. Ya muga-muga wae ora ana apa-apa. Mergo tida-tida ragu-ragu penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa. Pengestuku tampan ana. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Werkudara? Piye? Pengestu kok kapan-kapan dijupuk? Pengestu ora bosok, pengestu ora mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara dadak mbok perceka. Ora ikhlas lahir batin pengestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Wis rasah diteruske. Iki rumangsaku malah kaya bali dadi bocah cilik. Wis do gerang-gerang, wis do tuwa-tuwa. Rambute wis perno loro kok senengane padha padudon. Kok Prabu? Menika namung anggen kula tresna kalian kadang kula panenggak Werkudara. Iya. Ya wis sembahmu tak tampa kanthi ikhlas lahir batin pengestuku tampan ana. Ikhlasno lahir batinmu. Ya tak tampa dadiake jimat. Lah ming ngono iku dadak geger. Ming perkara pengestu kok dadak digawe-gawe. Boleh Kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Boleh Kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Koko Prabu? Iya. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun paringi dawuh panjenengan tak jarak. Sebabipun menapa? Lho ngerti to. Pun Kakang wis ora dadi ratu, wis madhep Brahmana. Ana ing Cemara Sewu, jenenge Baladewa ki akeh banget Baladewa, Waning Pinta, Balarama, Kakrasana, Karsana kuwi jenengku kabeh. Kok bule disebut sanggon-gon kuwi lho. Wong sajagat ki ngerti antara ciri gethek Werkudara anu Baladewa ki.